Nasi kompuh. Nah, dan garing sih. nasi kono wis urung, Don? Urung. Ya ki ndang digrujuki to. Sat-sat ngono lho megah iki. Iya ya. Garek peranggon. Ya sih akeh to. Sing kono ya urung. Urung kabeh guru garek kene iki tok sing wis. Ndang sat-sat. Ndang sat-sat cepet ngono lho, selak sore kok. Iya ya, Pak. Sebelah kono sik lho, belah kono sik. Iya. Keri. Belah kono sik kan do mati kuwi. Jan. Kalau itu sing kandang kok. Lanang gur kongkon tok jalan. Lah kono do garing-garing lho, Pak. Lah makane kuwi lek grujuki sing cepet, ben garing-garing. Makan do garing-garing iki kurang grujukan kok malah. Pak pek ae. Kindang cepet. Makane roh nek garing iki ya kurang grujukan kuwi kok. Belah kono sik lho. Yo kono ya padha urung. Lah kono kene. Berarti kono sik. Hah, jan. Lanang gur perintah ra gelem ngewangi ora. Tok. Jengkel kuwi. Cepet aton sat-set ngono lho. Iya Pak ya ketemu sat lho. Tok kabeh. Kok malah ketemu yo cepet-cepet tok. Lah kowe grujak-grujak mlaku kok semut ta ora gendang gesi tok. Lah mlaku sing cepet sat-set ngono cepet rampung. Yo nggo banyu angel kok. Wong kok. Rampung pisan aku tak balik. Lah kok malah balik to, Pak? Lah wong kowe iki yo nyapo, wong garek kowe ngrujuk belah kono paling garek pirang wit karo kono. Lah kono sing garing-garing lo akeh. Lah iya kuwi ngrujuk belah kono sik, aku tak balik. Ngrujuk belah kono sik, aku tak balik. Aku arep mancing kok. Mancing kok malah anu karu-karuan. Aduh. Sudah sih agak gratis dengan kotor ngangkel ya. Aduh, aku lara. Aduh. Sok tenan macam iki. Mangga kon kotor kok malah muni ae. Ora ngrasa nek arep mancing. Lara kok ngene. Balik. Bukan ngewangi kok malah balik sih. Jan. Ini sak menembane kon ngocori dhewe. Alah tinggal balik lah. Papanan yo wis. Garing-garing yo wis jengkel nek usah nek sing ngewangi lempah ngono ki dhewe. Balik lah yo kan. Biyen los.